Cerita alaming lelembut kanthi ira-irahan rambut kriwul ing tilas Quiz House. Adoh sadurunge jumedhul pageblug virus kang karan COVID-19, maneka acara kang diadani dening kanca-kanca sastra uga seniman pancen nyenengake. Kumiyak kumbira pentas maca puisi, maca gurit apa dene kesenian liyane ing saben kutha. Banjur watara 3 taunan donya kaliput pedhut pageblug ndrbala mahanani maneka kegiatan cukup online utawa daring wae. Muji syukur dening kahanan mau ora selawase, saiki adicara sastra lan seni wis gumiyak maneh. Kelingan rikala sepisanan nulis geguritan karo para kanca wanita ing taun 2017 kang banjur mbabarake buku Wanodya 2017 launching utawa kebiakan mbiwarake buku iki dianakake ing Taman Budaya Yogyakarta. Gandeng cacah 11 penulis buku iki asale saka 3 provinsi, malah ana kang saka Australia barang. Mesti bae sing dipikirake sepisanan iku papan penginepan. Dilalah Pak Aryo sing mandhegani adicara iki kok duwe kenalan priagung saka sawijining kampus, mula banjur diparingi palilah kanggo ngenggoni kamar-kamar sing biyene nate digunakake minangka penginepan utawa guest house. Tegese masalah penginepan beres, kabeh kanca wanodya sing saka njaban kutha bisa nginep ing kene. Wiwitane aku uga kepengin melu bareng-bareng nginep, ngelingi menawa nginep rame-rame nedenge ana acara ngene iki wis mesti jan nyenengake. Kala-kala saking asike ngobrol ngalor ngidul nganti bablas ora turu tekan esuk. Nanging bareng kelingan yen ing Yogya wektu iku uga ana anakku 3 sing nedenge kuliah lan manggon ing daleme simbahe, aku kok banjur mangruh dadi kepengin nginep bareng bocah-bocah uga. Adicara kepiaan buku geguritan iku kelakon ing wanci bengi jam 7 nganti rampung. Maneka warna perangan adicara kelakon lumaku kanthi racak. Siji mbaka siji penulis gurit sing bisa rawuh entuk giliran maos ratane ing panggung dipungkasi kanthi wawan sabda. Sarasean antarane narasumber, panggurit apa dene tamu kang rawuh. Cekak cukupe kelakon lancar lan gawe mokoking ati. Aku sakonco kang saperangan gede mujudake penulis anyar rumangsa marem lan cetha gawe tuman melu nulis maneh. Sabubare adicara wis jamak lumrah, banjur foto-foto bebarengan lan bubaran. Aku sidane pilih nginep bareng bocah-bocah ing daleme mar sepuh karo sawijining kanca. Dening Pak Aryo bareng karo kanca wanodya liyane nginep ing guest house lawas. Sisuke merga kanca-kanca jaban kutha durung bali ing papane, aku niat mruput menyang guest house sing dinggo nginep kanca-kanca. Ancase ora ana liya kejaba nutukake obrolan, guyon uga foto-foto. Senadyan aku ora pati kendel numpak motor, wektu iku nekat mbenjengake kancaku. Rada mak prinding rasane rikala mlebu gedhong tuwa iku.
Wewangunane isih katon pengko nanging wis ketok reget ora krumat. Wit-wit pelem kang katon wis umur ing latar jalari godhonge padha mblasah. Sawise jagang motor, aku karo koncoku kegancangan marani lawang kang wis katon mengo. Saka njaba suarane kanca-kanca wis padha keprungu gayeng. Mlebu gedhong, kanca-kanca katon isih ngeduweng ing ruang tamu. Ana sing lungguh kursi ngadhep meja lan kopi kumebul. Uga ana kanca-kanca putri sing lesehan ngobrol nggelar kloso. Yen disawang sak keplasan bae papan iki rumangsaku pancen rada singup. Wewangunan kang ora krumat ketok saka cet tembok kang wis kusem, malah akeh uga kang wis nglothok. Mbok menawa dening pihak universitas pancen arep dibongkar lan dibangun gedung anyar, nanging ruangan kang kanggo nginep iku isih lumayan apik. Kejaba kamar lan ruang tamu isih pepak karo dapur, uga ana pakiwan utawa kamar mandi. Gandeng sing nginep sidane mung wong papat, siji priya lan 3 wanita, mula mung cukup kamar loro. Yen ana kang krasa rada aneh, rumangsaku malah papane lawang sing mengo kang mau dak liwati. Jebul jejere uga ana lawang kang gandeng karo jendela kaca gedhe kang ditutup gorden tipis warna biru enom. Dak arani aneh merga sak ruangan kok ana lawang loro sing persis jejer. Weruh aku sak loron teka, swasana tambah gayeng, padha ngrembug pengalamane munggah panggung dek bengi sing deg-degan, sing lucu. Pokoke gayeng diselani guyon gergeran. Dumadakan saka jendela kaca kang tinutup gorden biru enom iku katon ana wong liwat nyedhaki lawang kang tutupan. Kayane wong lanang kanthi rambut keriting utawa kriwul. "Pak Arya, niku lho wonten tamu teng ngajeng lawang." Aturku marang Pak Arya karo nudingi wewayangan ing walike gorden. Cep klegep kabeh malah nyawang aku. "Iku lho, balik meneh wonge." Kandhake isih karo nudingi siliwete pawongan kang mlaku ninggalake lawang. "Dik, wis." Tembunge Mbak Win karo namplek tanganku sing isih nuding. "Lho, tenan lho, iku mau ana wong." Semaurku gumun, kok kanca-kanca sajak ora percaya. Pak Arya uga langsung mencolot nuju lawang kang mengo, banjur nginguk menjaba. Tangane ngawi aku supaya nyedak. Aku uga enggal marani durung mudeng. "Mbak, coba dipirsani gedhong iki watese karo tembok pinggir dalan gedhe. Ora ana dalan saka kono tumuju mrene. Piye coba carane wong liwat saka pager terus mrene?" Ngendikane Pak Arya karo nudingi pernahe wong kang lagi mlaku ing panyawangku mau. "Njur, wong kuwi mau apa?" Pitakonku ngrambyang, bingung tenan. Kabeh ora semaur, padha keli ing pikirane dhewe-dhewe. Aku banjur bali lungguh ing kloso. Sawetara kabeh amem tanpa swara. "Halo." Dumadakan ana sirah kang nongol ing pipi lawang. "Hah?" Spontan kabeh jerit bareng, jantung rasane arep copot. Pawongan iku alon mlebu ruangan, katon gumun kok dheweke teka malah padha histeris. Jebul Pak Imam, kanca sastra saka Semarang. Kepriye ora histeris coba? Lagi bae tegang ana kedadian misterius mau, kok dheweke langsung jedul tanpa uluk salam. Gek ya mung
nungulake sirahe tok. Bareng wis cetha dodok selehe, kabeh padha guyu gregeran karo mlaku-mlaku ing gedhong-gedhong liya kang wis dipugar lan foto-foto. Mbak Win banjur cerita, sakjane wiwit mau bengi wis akeh gangguan ing ruangan kuwi. Rasane pancen nyenyet lan singo banget. Malah saben mlebu pawon lan pakiwan rasane ana kang ngawasi. Dilalah plafon dhuwur kulah iku bukaan. Mula kanca telu putri kabeh iku menyang endi-endi bebarengan irit-iritan. Cetane ing gedhong guest house tuwa iku ana sing nunggu. Lah banjur kepriye kok esuk iku ing swasana padang jinglang aku tetep diweruhi sing tunggu gedhong iku? Apa pancen ndagekake mergo aku sing maune rencana melu nginep nanging banjur ora sida? Saiki gedhong iku wis ora ana, wis dipugar dadi wewangunan anyar kang luwih pengko lan megah. Apa sing tunggu ya isih ana? Ya embuh mung Gusti kang pirsa. Semarang 18 Oktober 2020 dening Sriyanti S. Sastro Prayitno, rambut kriwul ing tilas Guesus.